Wah, yuk. Cakilan kreasi asli dusun kali bondo bangsa gagah para penarine sigra jogetane ayo cok nyada oprene gopan ayo cok nyada oprene aduh dulu asik ada dua Wisnu yuk Andrea oh yes Wisnu woi oh ya oh ya oh ya yo ora oh ya ya oi ayo oh yes yo oh ya ora yuk oi oh ya yuk oh ya terus ayo yuk Tumateng asaku ing promiarsi keparenga kawula ambukani kesenian jatilan oleh kreasi saking kali bondol sentolo kulon progo leluhur
budaya dilukung mugi cinde laras tetep jaya salaminya yuk Gopan Adrian Apan kupan senyum dong Senyum yang mana Mas Wisnu? Kau batas mas dengan dulu ada promdo kuda jalan telatah kayu unyok karto kataan asli sinawang pancen ditata bisa sesawangane minangka dadi obyek pariwisata bendungan sermo dadi primadonane yepi nyata pinangon neng kulon praga neng pinggiring progo meninggal ngedi kok ora lewat tekso adoh koka penghasilan nanggulane aduh rukun kabeh wargaane apa kupan apa kupan iya apa kupan apa kupan iya aduh oi kuda jalan telatah kayu
nonton aku di neng pinggire rokok. Neng kalau adik aku ora lewat tekso. Aduh. Luman genteng kok ngabang ngasilan nanggulan. Hae, hae. Rukun kabeh waragaane. La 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 la. Oi, eo, oi, eo, oi, eo, oi, iya, oi, iya, oi. La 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 la. Hey. Kicir kicir ini lagunya, lagu lama ya Tuhan dari Jakarta. Saya bernyanyi ya Tuhan memang sengaja untuk menghibur hati yang duka. Selendange abang, selendang abang, beton ngayu jong. Iya iyo, Lirak lirik, karo sing nembang, Rawa apa? sing dilirik ora rumangsa. Surabaya, Surabaya berupa-rupa, sapu tangan jatuh di lumpur, suruh lupa tak bisa lupa, lupa sebentar Hati, di waktu tidur. Asing lengget, iya. Oi, oh iya, oi, oh iya, oi, oh nhau, oi, oh nhau, oi, nhau, oi, nhau, oi, nhau, oi, nhau, oi, oh iya, oi, ayo. Ayo. Adrian, Wisnu, dua Wisnu.
Adrian Arif Arif Ugo ya Aduh ya Aduh ya Aduh Imbel iya Oi nhau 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 Oi ôi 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 Yeah nhau nhau ao Yeah Kayu baru digawe kursi meja puter pliture ijo gadis ayu tri sing pandai menari wis bejane sing duwe bojo Ya. Ayo, celelengi. yuk banyune dileke mas banyune pengairan Ayo yo, bondes. pengairan air Airnya yo. dari jauh sudah aman lenggangnya kota buaya Kalau itu kawanane gendel, kalau kawan mulai di bandar tangannya balik
hati goncang pikiran melayang Salahe kowe mendem wae tapi jangan pada keranjang ora nanti akibatnya yuk ditompelkan ayo ya oh ya ayo monggo ingkang terak jumlangan celeng kula aturi rati mundur sekedhik 3 meter eman rasanipun hoya oh ah oh eh oh ah oh ah oh eh oh ah oh ah oh eh oh ah Sing numpak ndara bayi sing iring para mantri drek nong drek nong drek nurut lurung ketepuk kritik ketepuk kritik strok ketepuk oh ya terus ayo alon yuk celenge pun nyemplung oh yes mundur oh ya yo mandi dulu alon woi oh ya yuk